kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti tak simpen gue
kemudian Ibu Suyatmi sakularga paripurna sampun kula sakadang keluarga ageng Campursari Nayantaka anggenipun ngaturaken lelangan suka ing kalodhangan injang siang ngantos sonten menika kathah lepat mugi diagung samputur pangasami saged pinanggih malih ing sanes wekdal keluarga ageng Nayantaka Campursari keluarga ageng audio sound system dalasan video syuting ngaturaken sugeng sonten sugeng pinanggih malih ing sanes wekdal wonten ing swasana ingkang langkung sae kanthi asanti ayu rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duhur. Thank you.